Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok gangsal badhe damel video iklan Coklatos. Tepangaken nami kula Berliana Putri Sugiwantari, Kula Diki Aulia, Kula Putri Ramadhani, Kula Henita Santosa. Suwe banget sih garape. Apa sih sedelak kak? Delok saiki jam piro? dane wayahe awak dhewe nyemil. Loh, kok beda karo sing kuliner tak pangan? Iya kan iki variannya anyar. Kue pengen varian sing apa? Aki milih. Pengen sing coklat, aku pengen varian keju. Yo wes, iki nggo kue ya, aku sing iki. Ya iki senenganku varian rasa keju. Enak. Gurih. Mau enak, murah nih San. Kue kabeh padha luwe. Hitam padha nipis. Pengen nyemil kang enteng. Tuku Coklatos solusine. Sing akeh variane. Menika video tugas iklan kita. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.